wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'd. Para sidang pengawasan Masjid Al-Barakah Bamrucing ingkang tansah kawula mulyakaken, saderengipun kita wiwiti pengawasan menika, monggo kita sesarengan hadiah Fatihah kagem Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para masyayikh mualif kitab menika, ugi para takmir masjid ingkang sampun ngrumiyini kita. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Isra juz gangsal 11 ayat swidak setunggal. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis qala asjudu liman khalaqta tina. Wa idza qulna lan nalikane dawuh sapa ingsun Allah lil malaikati maring pira-pira malaikat, dawuh usjudu padha sujuda sira kabeh li Adam maring Adam, ya fasajadu mongko padha sujud sapa malaikah illa iblisa angin iblis. Kala ngucap sapa iblis, asjudu ana ta sujud sapa ingsun liman maring wong khalaqta kang nitahake tuan ing man tinan ing saking endut, tinan saking endut. Qala ara'aitaka hadzal ladzi karramta 'alayya la in akhartani ila yaumil qiyamati la ahtanikanna dzurriyyatahu illa qalila. Qala ngucap sapa iblis, ara'aitaka awaya werta panjenengan hadzal ladzi ing iki wong karamta kang mulyaake panjenengan alaya ing atase ingsun. La in akhartani demi yakti lamun ngakhirake tuan ni ing ingsun ila yaumil qiyamati tumeka dina kiamat, yala ajtanikanna yaktina sarake temen sapa ingsun dzurriyyatahu ing tedak turune Adam illa qalilan angin setitik. Allah dawuh dumateng para malaikat, usjudu li Adama, sujuda sira kabeh maring Adam. Fasajadu ila iblis, lajeng para malaikat kala wau derek dawuhipun Allah sujud dumateng Nabi Adam kecuali
wonten sekelompok iblis ingkang boten kersa sujud dumateng Adam. Kita mangertosi bilih malaikat menika dipun ciptakaken saking nur cahaya. Pramila boten wonten malaikat ingkang nglampahi kemaksiatan saking resike. Boten wonten malaikat ingkang boten sujud saderengipun Allah dawuh napa kemawon malaikat tetap dalam keadaan sujud. Lajeng menungso dipun ciptakaken saking tanah liat. Dadi nek panggonane menungso niku panggonane dosa ya sak pas. Merga tanah niku reget nggih. Lajeng iblis dipun ciptakaken sangka geni. Pramila hal-hal ingkang berkaitan karo panas, hal-hal ingkang berkaitan karo iblis mesti panas. Pramila Allah sampun milih tigang perkawis kagem dadosaken makhlukipun Allah nggih menika cahaya, lemah kalian api. Allah perintah dumateng malaikat ingkang dipun ciptakaken saking cahaya kapurih sujud dumateng Nabiullah Adam alaihi salam. Kersa malaikat derek sendika dawuh ya kranten dipun ciptakaken sangka cahaya. Priksa napa ingkang dipun kersakaken Allah sehingga malaikat kersa nindakaken sujud dumateng Nabi Adam. Tapi bahasan jin, bahasan iblis diperintah karo Allah kapuri sujud namanya Adam ora gelem. Wong nggone panas, tiang panas niku isine meng iri. Kenang apa kula sing diciptakake sangka geni kok dikan sujud nangane menungso sing diciptakake sangka lebu utawa tanah. Lak tanah karo geni niku lak mulya genine. Nah niku meng sak merga iri. Nah iri niku geni. Pramila wong sing duweni rasa iri niku nang jerone akeh genine. Kula rasanjan nang jerone akeh iblise ora lho nggih. Ana genine ngoten nggih. Wong iri, wong emosi. Nggih, niku lak panas kabeh niku. Berarti nang jerone ana genine. Nah geni niku sifate iblis. Ya sakpas menawi iblis boten kersa sujud dumateng Adam kranten piyambakipun panas. Nah panasnya apa mergo iri karo Nabi Adam. Bahkan ora namung boten kersa sujud piyambakipun matur namanya Gusti Allah qala aas judu liman khalaqtatinan. Malah seolah-olah melehake namanya Gusti Allah. Gusti napa kula niki kan sujud kalian tiang sing dibuat sangka lendhet. Napa kula niku kan sujud namanya wong sing digawe sangka lemah. Malah ngoten karo pangeran ndak ora. Carane wong paraan kurang ajar tenan aja iblis nggih. Pramila setunggal malih sifat-sifat ingkang panas menika nggih sifatipun iblis. Kranten panas menika sesuatu ingkang kagem nyiptakaken iblis. Termasuk napa kemawon sing ndadekake panase
ati niku ya disertani karo iblis. Wonten keterangan sanes bilih Abu Les As-Samarqandi As-Samarqandi menika wonten salah setunggalipun makom ting Jawa Timur nggih asmanipun As-Samarqandi. Menika makom salah setunggalipun aulia ugi. Cuma ingkang dipun maksud wonten mriki mboten ingkang wonten Jawa Timur. Abu Al-Lais As-Samarqandi ngendikaaken babagan kalian hasud. Wonten dawuh lintunipun asyarru bisyar. Perkara sing ala ki mesti manggone nanggone perkara sing ala. Hasud niku manggone nanggone panas. Wong hasud niku ibaratake kaya dene geni. Lamun hasud niku dinengake arek ngobong awake dhewe. Wonten dawuh dipun ngendikaaken yasilu ilal hasidi khamsu uqubatin qabla ayasila hasaduhu ilal maksud. Niki kula nerangake sifate iblis sing gampang hasud, sifate iblis sing ora gelem sujud nangone Adam merga hasud. Bilih tiyang ingkang hasud menika badhe ketekanan 5 patrapan. Saderengipun kehasutanipun dumugi wonten tiyang ingkang dipun hasuti. Kula wangsuli tiyang ingkang hasud menika badhe ketakrapan gangsal sanksi limang siksa. Sadurunge kehasutanipun menika dumugi dumateng tiyang ingkang dipun hasuti. Napa mawon? Awwaluha ghammun la yanqati'u. Ingkang sepindah wong sing hasud sadurunge hasute niku dumugi dumateng tiyang ingkang dipun hasuti piyambakipun arek ngraos ghammun susah sing ora barbar susahe. Ora ana wong hasud kok ayem atine ora ana. Umek mawon. Ha ngasih tanggane watuk kaya dihasuti. Watuk sing kaya aku ya ora tau watuk wae. Apa mawon tanggane tuku apa wae dihasuti niku wong sing hasud dadi ora bakalan arek entek-entek ora bakalan arek rampung prihatin wae nanggone wong liya merga hasud. Muga sih ora lemu-lemu nggih wong hasud niku nggih. Ora tau mikir awake dhewe, mikirke wong liya wae. Niku setunggal. Nomor kalihipun wasaniha musibatun la yujaru alaiha. Tiang ingkang hasud menika bakalan dipun paringi musibah. Sing musibah mau ora diganjar. No, napa musibah niku pikantuk ganjaran? Nggih. Setiap menungso kapan diparingi musibah karo pangeran gek diparingi ganjaran. Mugasi istilahipun tiang-tiang sepah nggih. Kok umpama tiang niku gek kenang musibah, ngendikane ora aku gek kenang musibah ora, tapi kula nembe kenging ganjaran. Kula nembe dipun paringi ganjaran ngoten nggih. Tiang-tiang sepah nila kaya ngoten leres. Jadi setiap musibah ingkang dipun turunaken wonten menungso niku minangka ganjaran saka pangeran. Gek dikei musibah mawon sampun pikantuk ganjaran, apa meneh kok dheweke sabar loro.
ganjarane. Sayyidina Ali karamallahu wajha sedinten ora dikei coba karo pangeran nangis. Rumaos ora diperhatekake karo Gusti Allah. Nah pramila nalika kita pikantuk musibah ya alhamdulillah diparingi ganjaran karo Gusti Allah dipun tampi kanthi kesabaran. Riyen nate kawula matur tiyang Yaman niku jarene nek ana tiyang seda niku ora innalillahi wa inna ilaihi raji'un nate nggih, tapi alhamdulillah niku nang Yaman mriku. Lah nek teng mriki ampun engko jenengan ngumumake nang speaker masjid ora innalillahi wa inna ilaihi raji'un tapi alhamdulillahi rabbil alamin telah meninggal dunia. Ayo jenengan digruduk karo dulur-dulure. Nah, astunipun napa to kok kematian seorang mukmin, tiang muslim nalika seda niku kok malah kesaenan kranten piyambakipun badhe kepanggih kehidupan ingkang sak yektasipun. Kehidupan tiang mukmin, tiang muslim niku ora ana nang donya tapi nang akhirat. Nah, pramila sedane tiang mukmin, tiang muslim kita ucapaken alhamdulillah mergo arek kepanggih nang dunia asli nipun. Wong donya niku panggonane rekoso. Rekoso niku dudu nggone wong mukmin. Wong mukmin niku panggonan kejembaran, panggonan kepenak wong mukmin. Nek rekoso niku dudu panggonane wong mukmin. Masyaallah ngatos kaya ngoten. Wong sing hasud niku kenang musibah, tur musibahe niku ora bakal diganjar karo pangeran. Wis diparingi musibah, kudune diparingi musibah niku oleh ganjaran tapi gak diganjar. Tambah ora sabar pisan. Malah meleh-melehake nang pangeran ayo numpuk dosane. Nomor 3 pun wasali suha mudhimmatun la yuhmadu alaiha. Piyambakipun badhe dipun cela dening menungsa sing ora bakalan arek dilem karo menungsa. Wong sing senengane drengki, wong sing senengane hasud, arek pintere kaya ngopo, arek ngalime kaya ngopo, dilalae ora tahu dipuji karo menungsa, malah diala-ala. Niku sengsarane akibate wong sing hasud. Wa rabi'uha ingkang nomor sekalangipun suhtur Rabbi subhanahu wa ta'ala dibendoni karo pangeran. Nah nomor gangsalipun yughlaqu alaihi babut taufik naudzubillah. Ditutup dikunci pintu pitulunge Gusti Allah. Niku kanggone tiyang ingkang hasud. Nah saat keumpama iblis niku disukani gelar laknatullah sing oleh laknate Gusti Allah. Kita menungso ora kena ndongaake Allah nanggone lintunipun. Tapi nalika kita ndongaake nanggone wong sing kelakuane kaya dene iblis kanthi donga laknatukallah, muga-muga Gusti Allah paring laknat niku pikantuk. Contone qala Fir'aun laknatukallah. Jadi ora radhiyallahu anhu boten, tapi Fir'aun laknatukallah, Abu Jahal laknatukallah. Kranten prilakunipun iku nyerupani iblis. Nah menika jebulane hasud drengki niku ngrusak awake dhewe kaya dene iblis hasud nanggone Nabi Adam ya ngrusak awake
dhewe. Qala ara'aitaka hadzal ladzi karamta alayya. Iblis nantang kalian pangeran, Gusti cobi jenengan perlihatkan dumateng kawula. Cobi kawula nyuwun kabar dumateng panjenengan kados napa to tiyang ingkang panjenengan mulyaake ngungkuli kula. Jebulane meng Nabi Adam. Oh niki to tiyang ingkang panjenengan mulyakaken ngungkuli kula. Wa in akhartani Gusti kula nyuwun wekdal dumateng panjenengan. Lamun panjenengan paring kula wekdal dumugi akhir mangke dinten kiamat la akhtanikanna dzurriyyatahu illa qalila, kula badhe nyasarake arek nyesatake tedak turune Adam sedantenipun kecuali tiyang ingkang sekedhik. Wani nggih karo iblis nggih. Wani nggih. Nek ra wani kok gelem ra gelem tetep iblis arek jengkengake dhewe ngoten nggih. Iblis arek nyasarake dhewe. Daripada ora wani tetep disasarake, wani tetep disasarake luwung diwaneni to nggih. Lha ngoten satriya niku jenengane. Aja wedi karo iblis ngoten nggih. Aja wedi karo iblis kranten nalika kita kok wedi karo iblis ya tetep arek disasarake. Ora berarti tiyang niku nderek karo iblis yo mesti diparingi pituduh karo iblis mboten, malah disasarake. Ya ingkang paling pasti mungsuh utamane iblis niku anak Adam, keturunan Adam. Keturunan Adam sing paling utama dimusuhi karo iblis ya tiang-tiang ingkang iman. Anak sing ora iman iku dinengke wis kejegur nang ngene luwangane iblis. Ane awake dhewe lak tasih engko ya ora engko nggih ora. Ane engko lak njuk kejeblas. Semakin tiang mukmin menika semakin kiat imani pun semakin dimusuhi karo iblis. Semakin tiang mukmin menika semakin kuat ibadah semakin diganggu karo iblis. Niku wis wajar. Angin napa wit niku semakin dhuwur semakin kenceng angine. Ya semakin ugi tiyang semakin ahli ibadah semakin akeh godane. Napa malih tiyang kondur nyantri niku biasane niku sok digodha nanggone masalah ekonomi. Biasanipun sok kaya ngoten. Dadi lari-lari santri niku dugi griya niku sadurunge nyebarake ilmune niku isih kerepotan golek ekonomine. Ya ana sing kalih nyebar raken ilmune ya karo golek ekonomi ya ana. Kadang pados ekonomi rumiyin engko nek wis tengah mapan gek wae nyebarake ilmune. Njuk sing sae sing pundi sing saya sing bareng niku ya nyebarake ilmu karo golek ekonomi. Nah biasanipun ingkang pertama kali sing marakake napa istilahipun godanipun tiyang santri kondur nang omah ya masalah ekonomi. Nah biasanipun sak sampunipun mangkih piyambakipun wis mulai merangkak ekonomine, merangkak ekonomipun, lajeng piyambakipun terjun masyarakat niku mangke semakin tinggi ya arek digodha meneh nangone ekonomine meneh, nangone ekonomi malih. Nah tergantung imanipun kuat apa ora. Nek ora kuat ya akhirnya tinggal napa? Tinggal pelajaranipun, tinggal mulange lunga golek ekonomine. Padahal ya orang mesti nggih. Orang mesti tiyang niku lunga nang luar negeri njuk Bali mesti sugih, urung mesti. Tiyang teng dalem
dengan ekonomi sing pas-pasan tapi gelem mulang ngaji niku yo ora yo mesti ora diparingi rezeki karo pangeran ya urung Mas mesti. Kadang nek pangeran niku sampun wis njatah bagiane ambek arek pinarak nang dalem yang mulang turutan nisbate niki yang dilalai. Ana wae sing dugi. Kok umpama durung jatahe tiyang niku sinasa kerja nang ngene napa nggih gedongan kok memang Allah urung paring jatahe ya dilalai ya bali ora duwe apa-apa. Nah menika sampun sedanten sampun jatah saking Gusti Allah. Wonten ayat lintunipun ya Allah nggih wonten maknanipun ucapanipun iblis dumateng pangeran kranten panjenengan sampun menjerumuskan kula kranten panjenengan sampun paring laknat dumateng kula semanten ugi kula badhe menjerumuskan kawula panjenengan. Yang niku kadang sok wani niku nalika kepepet. Ana wong wedi karo coro. Nek akeh wong mlayu. Tapi nek dhewekan utawa bareng karo tiyang sanes wong liyane do ora wedi. Do wedi karo coro. Padahal jenengan ya wedi karo coro malah dadi jenengan kendel karo coro. Mergo kepepet. Nah, iblis niku wis di nas kalian Allah nek awakmu ke sok arek dadi isen-isene neraka, nek awakmu kuwi oleh laknate ingsun. Wis kepepet iblis. Lajeng iblis gentenan nanting nang Gusti Allah, kranten panjenengan sampun menjerumuskan kula ya sewalike badhe menjerumuskan anak Adam. Nah, saka pundi? Saking sedanten arah sangka ngarep sangka sisih tengen sangka sisih kiwa sangka sisih mburi. Nah biasanipun iblis sing manggon nang ngarepe menungsa niku sok kon ngiming-imingi nang ngene donya sehingga piyambakipun melampah maju niku ngen tujuane niku biasanya iblis sing ana nang ngarepe menungso. Nah napa tugase iblis sing ana nang burine menungso niku sok gondeli ngeboti menungso nalika piyambakipun arek ibadah nang Gusti Allah. Diling-iling nalika jenengan kok kemomosen mlaku arek golek dunya berarti jenengan wis mlebu nang perangkape iblis. Nalika kok jenengan arek tidak pengawasan kok awang-awangan berarti jenengan wis mlebu nang perangkape iblis mergo ditarik saka mburi. Nah sing kanan sing kiri napa niku? Sing kanan sok ngiming-imingi nang ngene tahta jabatan. Wong niku nek wis kadung kepengin dadi napa? Ya kepengin duwe jabatan sing tinggi apapun dalan dihalalake. Bahkan sing ngancam arek mateni sing ngancam arek ngoten sedanten dalan dihalalake asal aku bisa dadi bisa oleh jabatan sing tinggi. Nah sing kiwa niki sok ora peduli iblis nang kiwa niki nutupi menungso supaya ora peduli nang ngene wong sing fakir miskin. Wah dikupengi iblis masing-masing duwe tugas dhewe ayo arek lewat pundi ngoten. Maju kenang niku mundur kenang niku maju kenang mundur kenang. Tapi untung Allah tasih paring mergi yaiku nang dhuwure. Menungso niku ora ana sing jaga sangka iblis. Berarti kita tasih waget lolos saking panggridune iblis lewat dhuwur.
Nah dhuwur sinten? Dhuwur niku sinten? Ya dedonga sesuwun namane Gusti Allah. Wong sing akeh sesuwune, wong sing akeh dedongane, wong sing akeh mujahadahe, wong sing akeh dzikire namane Gusti Allah, berarti piyambakipun arek lolos sangka kepungane iblis. Niku kira-kira kaya ngoten niku. Tapi ya sesungguhnya kaya ngoten nggih. Ora mung kira-kira kaya ngono, memang sesungguhnya kaya ngoten. Niku sampun ancamanipun iblis dumateng kula panjenengan minangka anak Adam, minangka keturunanipun Nabi Adam alaihi salam. Saking mangkele Gusti Allah, saking murkane Gusti Allah nanggone iblis, wis dikongkon sujud ora gelem, malah melehake nanggone Gusti Allah, bahkan nincing nanggone Gusti Allah kanthi arek nyesatake kawula-kawulane Gusti Allah. Qala idhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Ya wis nek ngono iblis, kala dawuh sinten Allah, idhab lunga sira. Faman mongko utawi sapane wong iku tabi'aka anut sapa man ka ing sira minhum saking beriyah, ya fa inna jahannama mongko setuhune neraka jahannam iku jazaukum piwalese sira kabeh, jazaan kelawan piwales maufuron kang sempurna. Allah murka dumateng iblis, ya wis kono titenana lunga kono ganggunen anak Adam. Tak janjeni sapa wonge nganut maring awakmu sangka keturunane Adam, fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura, bakal tak paringi piwales kanthi piwales neraka jahanam sing dadi sampurna-sempurnane balesan. Na'udzubillahi min dzalik. Terus bekerjanya iblis nalika nyesataken dumateng kaum Bani Adam menika mendo-mendo kanthi tiyang ingkang dipun remeni kalian keturunan Bani Adam. Lamun kok tiyang kala wau remen karo garwane sing remene ngasih tenanan, nggih iblis arek mendo-mendo dadi bojone. Kok tiang niku kok remene nanggone bondo donya rupane kendaraan umpami, ya iblis arek mendo-mendo dadi kendaraan. Kok umpama tiang kalau wau remene nanggone daharan, ya iblis arek mendo-mendo dadi daharan. Napa mawon remenane tiang nalika iblis badhe nyesataken tiyang kala wau, piyambakipun badhe mendo-mendo dadi perkawis ingkang dipun remeni. Nah priye carane mendo-mendo? Mboten mesti njuk iblis niku njuk rupane dadi kaya garwane jenengan, mboten. Tapi mlebu nang garwane jenengan, sing garwane jenengan nuntut sesuatu, sing sesuatu iku niku bisa ndadekake jenengan tersesat. Ora mesti njuk iblis malih dadi bojone jenengan, ora. Tapi mungkin jenengan angel digodha, gampang wedoke, akhirnya iblis mlebu nanggone wong wedok mau ngekei bisikan-bisikan kon njaluk mas-masan nanggone lanange, nek ora nang panganan kados napa? Ndadosaken makanan niku dipun tingali dadi ketok napa nggih? Merangsang. Makanan iki rupane mung telo biasa ngoten, tapi mergo dileboni karo
iblis menda-menda dadi telo niku didelok masih merangsang sehingga panjenengan kesupe saking kesusune kepengin gelek dahar ora maca bismillah. Nah niki termasuk iblis nyesataken panjenengan nanggone daharan. Nek ora ya kadang ningali daharane tiyang sanes langkung menarik daripada daharane jenengan. Ningali ya aja garwane tiyang sanes ya aja ngoten nggih. Lha niku caranipun iblis ganggu nyesataken dumateng kawulanipun piyambakipun sok nemplek nangone apa sesenengane menungso. Seneng nangone mobil dileboni karo iblis, diisi-isi karo iblis, akhirnya sapa wae ora oleh numpak, dimek sithik ora oleh, akhirnya digawe dolan rene-rene, ninggalake jamaah, ninggalake salat, mergo kesemsem karo kendaraan. Nah niku carane iblis menyesatkan. Nah pramila napa mawon ingkang panjenengan remeni apa wae sing jenengan senengi kudu diwaspadai. Kira-kira kok ana benih-benih iblis masuk ing mriku gelek resi ana. Pramila wonten ayat Al-Qur'an ritunipun nek al-malu wal banuna aduwwul lakum. Bondo karo anak iku bisa dadi mungsuh kanggone awakmu. Nah nalika bondo niku wis kebon iblis, nalika anak niku wis kebon iblis, wong tuwa ora tegel nanggone anak, akhirnya wong tuwa nuruti anak, berarti karo-karone wis mlebu nanggone jeratanipun iblis. Na'udzubillahi min dzalik. Faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Sapa wonge kok anut maring sira iblis sangka kaum Bani Adam mongko piwalese ya iku neraka jahanam sing piwales iku piwales kang sempurna. Kala wingi wonten awal pengaosan kawula maturaken bilih neraka jahanam menika kagungan 8 pintu nggih. Nah niki kula wis ketemu dalile wis ketemu. Salah setunggalipun wekdal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanglet dumateng malaikat Jibril. Faqala ya Jibrilu, malaikat Jibril, sifli abwaba jahannama. Mbok panjenengan paring ngertos dumateng kawula kados napa ta pintune neraka jahannam. Ahya ka abwabina hadhihi, napa pintu-pintune neraka jahannam niku kados niki, kados pintu-pintu niki. Dawuhipun malaikat Jibril, ya Rasulullah, Allah mboten kados niki pintu-pintu neraka jahannam.